ingkang ngaturang kono kang sumiwe warata tanpa selong warata tanpa selong wong teteyan kala lutra Mas Patih Raja Dwaku maring Bang Raja Dwaku bareng amit-amit pasang keliman tapi sinabet pringlo dina tinebina mring kelasaning Bathara Hyang Prabu dari Pintemangan Gladiwanu kula tebih saking Nusa Kambara menang jejuluk Prabu Nila Srani ngaturaken kasugengan Koko Prabu so ngaturaken pambagya panakrami kula tampi kula kendraken bodho kula ngaturaken salam taklid katur Yayi Prabu Puntadewa inggih sampun kula tampi Koko Prabu Gumrajak tanpa larapan lonjong boten anggenipun kepareng rawuh boten paring cecala wonten wigatos menapa wonten negari Nusa Kambara menapa wonten Singobedal sing kelanggengan boten menapa wonten dwi panggo saking panggilan menika boten negari kula tata titi tentrem sami kan kahanan Praja Ngamarta nanging dapur kautus Ibu Betari Durga Hyang Pikulun Betari Durga paring dawuh inggih kados pundi Hyang Pikulun Betari Durga menika kagungan putra mijil jaringing patutan kaliyan ratuning Dewa Bathara Guru nggih Nalendra Nusarukmi jejuluk Prabu Dewa Srani menika keyungyun kalian sumaning ayu Darsanala lha malah kabar ingkang dipun tampi Darsanala sampun jejodohan kalian Janaka malah sak menika sampun peputra Raden Sanggeni leres menapa boten menapa ingkang dados pangandikanipun malah katemben dipun kekudang mugi saged dados laringan wiguna tumrap nusa lan bangsa nyambung sejarahipun tiyang sepuh dah menika ingkang boten trep kalian raosipun para jaweting kayangan menika wonten gara-gara tukuling gara-gara ngantos rengap sumuning lembandini Balas Morkacan jomplang-jomplango Kawah Candra diwundhut blegetopo ginodhok menceng waja galagil tuwing gara-gara karana Janaka anggenipun jejodhoan kaliyan Darsana menika madal saking jodho tali mangsa dewa kudune jodhone dewi Bathara Betari endang karo pendhita ratu kesumaning putri Waranggana kaliyan Wira Pradangga menawi player kalian biduan iku sampun dados jamak limrahipun gandeng Janaka lan Darsanala menika lepat madal saking jodho tali mangsa wisanggenipun menika nukulaken gara-gara wonten ing kayangan kedadipun perjaya mati cemplungaken wonten ing Kawah Candra dimuka yen para pendha menika bebela dhateng wisanggeni malah pendha badhe dipun damel karangabang sisan damel Janaka badhe dipun mateni murid Darsanala dados randha ing mangke randhane badhe dipun boyong kalian kandhang kula taruna Dewa Srani Kumajot patoning ladine Traka Mangondarandil Tepe Mangala Cakra Jaja Baimawengi Langap-langap paton ngucap umbar swara sawe iki ragile wong Pandhawa
Sadewa Sadewa karepmu kepiye? Ocapmu ki blawaran. Ora duwe pranatan babar pisan. Purwane becik mandan lumrah ning usanane. Kandhep apa negara ngamarta ku ora menungso. Kangge cacing gawe kepidak kocel-kocel apa meneh sak jamak lumahe menungso. Pisang gene iki dudu kewan. Pisang gene iki bayi ing lagi digegangkan dening para pinisepuh, mrene bisa dadi bocah kang mikul dhuwur mendem rasmane. Wong tuwa sakro kecoba ing kaya mengkono ngrasani supaya Kang Mas Arjuna arep diperjaya mati. Murid Dresana dadi randha patrat tumrape wong jajalanan. Yen pancen arep gawe karangabang Raja Ngalatur rasa kepethuk karo Kang Mas Pangeran. Rasa kepethuk karo liya-liyane yen bisa nglundhungake regile Sedewa. Cetoke sembatan apa dalu metun jambara sakokan bebalari masane alun-alun. Mati. Mawar kembang-kembangan Yai sabar Yayi Laping karep siramono tirtaning kesabaran mbok menawa iki pancoban kegayuhane para penduduk anggone ngudang kelawan punang jebing bae ngajan durung umur nang dibegadang dadi satur kang utama nanging kok ora dadosaken kawuningan apa kenikmatan kuwi dikarosaken penantangipun Kalendra saking usung ngamboniken damel kebianan rasa manah kula yen kena diari-ari supaya dipenggak aja nganti ngrusak marang katentreman ning upama tan kena dipenggak masa bodho yayeng ngono bakal dadi keping Praja Ngamarta tinggalono kanton tinggalono mantaja supaya melu etengi Praja Ngamarta inggih kepareng kula kok aku Ospololo Sekare dining Konto Riksa Andriasik kalintang apan among sira Poko Prabu, tarik tangan dikoleri Prabu. Ketinggalipun para penduduk menika saking ndang pacoban inggih dalem. Wong mukti pacobane mati kok bejo nglakoni cilaka mulya pitumbasipun Sindoro menika sampun limrah. Nanging kula pitados becik mesti ketitik ala ketara laku cidra mahyune sirna. Kepareng ora kapara badhe kanontone anggenipun Kandang kula Yayi Ragil dalah apa jalipun Dimas Werkudara. Antar jaga kanca anggenipun nentenaken Praja Ngamarta. Inggih, Koko Prabu.
burung padukan dipun swedya paring pengayoman. Bareng kakang aku mondhut pamit Saltara. Sena pun kakang tansah njurung dedukung marang Syadilan kabeh para kadang muga kali saka Sambikala. Bastono bareng kakangku. Yayi nang kula paring pangandika. Aja kaya bocah Yayi kudu kang tanggap bubar kang gantung sembuh. Iring ana gongso kang ngangkrang swarane kanggo srana pratandha pun kakang Mandura kedaton Yayi ngestaken dawuh Koko Prabu. Mapan sagunge ngaloka Bangsara tambur seruling menyang Dendalodan Gendera miwang kekandha mawarna Jaladyana Sri Kawuryan ingkang putra kula Nantaraja nyadong dawuh paman ragil dan potring pringgondane Garwaca kula nyadong dawuh paman datikno kawrugan munggir ana jalan Garwaca cetha kandhangmu wis anggene bocah durung umur digandhang dening para pini sepuh supaya bisa dadi bocah kang nyambung sejarah ing nyatane gedhe pancobane lho. Liripun kados pundi paman kadang kula bebasan bali wingi sora nanging pacobanipun Kangmas Pangeran Arjuna angking suman munggah ana mertapan lukira taru muni didonga pangestu muga-muga dadi yasrana tentreming praja Ngamarta wit katemben kagungan putra ing nggone jejodan widodari lho kok iki dina ana marang murka saka negara Sabrang nusa ngambara ngakutusane Betari Durga, tinangi sak dewa Srani kang sekar karo dirimu. Marang ngobrak abri praja Ngamarta supun bisa mateni marang Arjuna lan Wisanggeni. Muli bibimu iso diboyong ana Nusarupik pakartine menungso ingkang lisih saka pawgahan bener. Sapike mawon ngrusak pagrahi. Bendol kakang ijo godhonge ngrusuwi kaliyan jejonanipun paman Pangeran Dalam Bibi Wara. Terus ana lho. Kula kang sepiku aja nganti kantoro dene gawe. Saiki para putra-putra Dewipati kudu sing tanggap. Para mungsuh bangga disembadani budi rampung ana kuwi aja nyamak.
ngajampa samya matali leratati dwileting goto danyuan gomang undoniti nimbali ngabdi kuling kematian nyadong dawuh kuling ngabdi katemenggungan nyadong dawuh Gusti kogok nyadong dawuh Gusti kuling ngabdi lakon sarawitan jan nyadong dawuh yen iki kabeh bae ora tak wiji-wiji saiki sinumpuk gaman langgep piraning peperangan kerandang wadah balung bokor wadah gede gaman sembelian mimis lontoko aja ngantuk no sikiri mimis kalantaka siapa kok aja goblok temen-temen tau misi-misi lonjong kok mimis kalantaka ora ngerti yang dari keranjang wadah balung bokor wadah gede gaman sembelian ini bareng mimis kalantaka bedil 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 kok kayak sih yang kandak pedus kan tuli semendil semendil kok sih dibubur candil ada bubur-bubur semendil candil tunggal kok oh candil candil kok sih nganarin batin kan jenenge pentil sen-sen maning pentil kok digawe sinden wajah saru kampleng temenan silanci sinden asal ora dapat kuwi ora bisane ayo lah sing kok ora kapal wis oh pensil mulane sinden ani sana gak sepisan kowe perkara kuwe pensil aja jelek lho dodok-dodol barang diguyu apa yen guyu merenggut bae guna apa kok ono kita senang ati tempo terhadap iya aja dikeluwe wah pun manggaken ajeng murang arisi tergo yen aku gempur praja ngawarta niate Janaka tak pateni wis anggene tak pateni kok bayi kok ora dipateni mangko bayi niku suci oh ora bro arep bayi kondange suci paribasan ibarat kaya kertas putih durung tulisane nanging bayi nuwake sukerta ing kayangan nunggulake goro-goro ngajune lembuan ini jomplang kawat condel dimukon ndut berketopo ginodong menceng kon segala gini yen negara ngamarta bebelo marang saged bayi iki sore negara dadi bumi anggur Janaka mati randane boyong gempur nggih ngapaten dawuh rame sing kari ndeleng nyung kenapa enggane saben-saben ana wong sabrang sing dipikirno arep ngrusak pagrayu nyung arep ngomong riku dan ngapa Damangka Janaka ki golek jodoh nang seneng-senenge nembe anak belajar ngomong durung jangkok aku diancam nang dewa wani apa karo dewa dewa siki kowe ora ngerti penggap lho dewa siki kan pengaji iya pancen Bathara Guru ya diku ning ngomongnya ya apa bung-bung dadi ratuning dewa bisa nguasani jagat apa sing dadi karepe kudu dituruti ya kowe sing jenenge dewa digang adiku kowe ta yen ngomong kaya kowe ta yen wong tukang ngrimo kentang baca digang apa lakune widang dan belaken kayune banter adigung apa lakune gajah dan belaken karo rongsane adiguna apa lakune udan dan belaken karo sembure mandi
pinter temen kan. Ya iya kok mateng ngetuk nalika. Masa ora ngerti lakon. Aja sing diapalan wong sinden tok. Isi. Ini bola-balik ngomong yang ngendi tentu tanggal lor ngidul ngetan kulo apalin wong sinden. Isinya kudu ngerti tembung sing kaya kowe. Ya pinter ya syukur sana pundakane. Dia mengalih dititeni bayata siji wong rebutan harta loro tahta telu wanita laku nang dunya kowe marang ora nang kene ora ngeri. Iya sih. Wong rebutan harta kabeh wong butuh duit. Ning ya surukun ada rebutan. Gede cilik ning rezeki bisa nasi ngatur nggih napa nggih? Aja meri karo rezekine wong liya nggih napa nggih? Ping pindho wong rebutan tata wong rebutan jabatan kuwi ya aja nganti padha gejegan kowe karepku men apa men rukun anti dasar bineka tunggal ika berbeda-beda tetapi tetap satu karepku kaya gue ya kiye wong rebutan bersama Allah kaya wis ora ana wong liya kok dunya jembare ora segono kelon sing kayune ngumuli bersama pirang-pirang ning gumun dewasrani dadak pongkonan marawat ya bala gunawa kon ngobrak abrik kamarta nyomar niteni tok benci ketitik ala ketara laku cidra wahyune sirah titeni ya Rekom guru bangsa tata kaya botol-botol para panjriteng turang wis direkata ingkang bojol layu sepit ana menungso gedhe sak mendhan ketawang sapa agile wong pendho warangku sak diwa bali piranto pemati sapa ing negara kesekan Pati Nila pati balane Prabu Nila Srani kepiye wong Pandhawa manut pisang gera tak pateni jano tak pateni lho sancen pangucap parmo diduga-duga rasane atiku sapa sing arep gawe geger praja ngato iki kentaming dondo lakon pecah dadak kula tuwi dalem
Manguing mong swaminto lawan ora kena sinong benteng Gok aku tanding karo ragile wong Pandhawa Gok ngakune Raden Sadewa Gok priyayine alit Gok cilik paribasan nanging tubruk kiwa mlumpat nengen tubruk nengen malumpat mangiwa kumring tangan antepe kaya pendel waja pindah kembaranku kepiye Raden Sadewa niku kembaranku ndak cilik kan gaya kuda cilik aja ning atos kuda toko gede-gede kaya berapa garani atos ngembuk-ngembuk iya lo gendut ngajo ngomong gendut gemoy ngomong gendut dadi ora pede dari kamar sesuai kayak gede bisa gendut sih persis kayak Ragil Sadewa suaranya ya padam mencorongnya ya padam hari pasang kayak jambret di sigar brak iya nang sigar bosok mau iki ku ngaku kaya Raden Sadewa Jogoboyo Sadewa ki priyayi luhur klebu Pandhawa 5 tur putraning Prabu Pandhu patutan Dewi Madri Trekesuma Rembes Madu sarine ngata lha kowe anak ngapa kowe anak ngopo raine kaya marmu Dewi ngaku kaya Ragil Sadewa Jogoboyo Ragil Sadewa kaya tukang sun kaya liyu kowe Jogoboyo apa kowe suarane kresek-kresek kaya padha kowe ngakune kembar suarane arep padha ya regane tetep beda suara bisa dikembari iki angel harga diri ku angel Sadewa perang menangan ngantem tekluk manganan ngantem muni tekluk ki njaba ora tapu ning tapu jero tunggang motor dijudu gede sing mumet berem jero sih beda sing metu getihe sedelo bae mari bener kok aku ngantem ora ginawe rasa nanging Ragil Pandhawa ngantem atose kaya pendel waja pun mangga kepengin menang gawa pusaka mawon sing landhep yo
doyong ciloko